Kapiyarsa swaranipun lero mbake samudra iya sangsaya dalu sangsaya cetro sangi para kadang mustika nyampur sari rawon kacerepan jenengan kata para wong aturaken sugeng dalu sugeng panggihan sangi para kadang kirase
aturane Ujung Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka pamanggihan melesaken berkat yang Mustika Nada nyampur sari ing sasana kekalih. Kunjung aturaken matur sembah nuwun dhumateng warga Betar Sokipul Hajat saking keluarga besar Bapak Surat Mandala Ibu Sriwati Sakadang. Semoga saderengipun kasuwun sareng-sareng muji syukur alhamdulillah wonten ngasane Gusti Allah ingkang Maha Agung. Kali ini namanya keselamatan bekas warasan kula nampan jeneng saged kawah kembal saged berwajah ing dalam saking Bapak Surat Pancakadeng. Salawat dan salam semoga kunjungan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadhe wacan Allahumma sholli ala Muhammad. Ingkang tunggu-tunggu sahabatipun wonten donya dalan ya mulia mah benjang amin. Amin amin ya rabbal alamin. Penanggani pada melepas saking keluarga besar Sokipul Hajat saking tempat Surat Mandala Ibu Sriwati. Kalau sakadang saking Mustika Nada nyampur sari ugi wonten Jovi Audio Rental Profesional ugi saking Mustika Production. Pada kata ucap penghibur kakek bapak ibu ingkang sampurawoh minangka dicerita sakuran Walimatul Aurus. Sumangga kula nampan jenengan sedaya sampurawoh kuwi kasuwun ide pangestu utawi dadonga kagem putra-putri kinasih ingkang sampun anglampahi sunah rasulipun Gusti Kanjeng Nabi. Saking masalah kinasih Mas Agus adalah Mbak Nadia. Mugi-mugi angin pawalismo anjenipun beberan agung. Dados keluarga ingkang langgeng, netep keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang pikantuk ridhonipun Gusti Allah lan saking pinantemanten kekalih mugi enggal-enggal pinaringan momongan. Mbok pilih putra dados putra ingkang soleh. Mbok pilih putri dados putri ingkang soleh lan solehah. Lume beres perkara ingkang sampun rawuh ngaturaken Ujung Dalu. Sugeng palenggahane kati sukeco iki sugeng angrahapi pasukata ingkang sampun kasamadhiaken sinambi kelas tembang-tembang nuansa campur sari kreasi ingkang badhe katuraken sing perkadang Mustika Nada kami jil saking tlatah tunjungan ingkang dipun mangsani saking kadang kula Roko Mas Bagus Pudin iku dipun asta saking kadang kula teh bingkos kula nggih menika saking Mbak Indur Taipo Indur telah garwa nggih saking Pak Wawa setunggal kalih tiga para kadang Sriwati sampun kasugihaken badhe ngaturaken tembang-tembang nuansa campur sari kreasi kunjuk panghibur kakek bapak ibu ingkang sampurawoh. Sumangga sing para kadang Sriwati Nana SP Khair ugi Heni kasun jengkar saking pelangganipun jumeneng ing sasana panggung ingkang sampun kasamadhiaken ngaturaken setunggal pambuka. Salam all artis Mustika Nada. Yuk.